Bismillahirrahmanirrahim. Ibunya langsung deleduk, ih suaranya siapa ya, apik temen. Ayo niku suaranya sinten Bu? Innal ladzina amanu wa amilus salihati wa aqamus salata wa atuz zakata lahum ajruhum 'inda rabbihim wa la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Ummiyalah dan asyaqahu wa nasidan dauman anshudu fi kulli makanin adhkuru wa adallu raditu ummiyalan asyaqahu wa nasidan dauman anshudu fi kulli makanin adhkuru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhuriyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina amanu wa 'amilus solihati wa aqamus salata wa atuz zakata lahum ajruhum 'inda rabbihim wa la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, man ahya sunnati faqad ahabani wa man ahabani kana ma'i fil jannah. Allahumma amma ba'd. Hadratal muhtaram wal mukarram, para alim, para kiai wonten weton wetan puring Kebumen ngarsanipun simbah Yai Muhajir lan sedaya para dewan kiai kepareng Somorawuh, Suriah, Tanfidiyah, Muslimat, Fatayat, GP Ansor, Banser, rekan-rekanita Ibnu IPWNU dan weton-wetan ingkang tansah kula hormati kula muliaken. Para sesepuh, bini sepuh, aji sepuh, kasepuhan ingkang pono ing pamawas lebda ing pitutur pangembating praja Pandam pandeming kawula dasih songsong agung pemerintah desa, Ibu Kepala Desa Bulurah Bu Rohana SPD ingkang tansah kula hormati, dan sedaya perangkatipun, dan sedaya para jamaah ahli pangaosan, para ahli pangaosan insyaallah ahli swarga. Allahumma. Memang kabar gembira niku kalamun masyarakat puring niki sedaya sing mesti potongan-potongan swarga kabeh. Ya mung potongane tok. Mung potongane tok. Ning memang kula matur mantep. Napa? Mantep. Menungsa niku makhluk langit dudu makhluk bumi. Sing asli makhluk bumi dudu menungsa. Siapa? Semut, kucing, bebek, endog, tengu niku makhluk-makhluk bumi. Lah menungsa ngaten niki ayune, ngaten niki gantenge niki Bapak Ibu, kula sedaya, kita sedaya bukan asli penduduk puring, mung kondelalah transit nang puring dengan jangka waktu yang ditentukan. Nggih. Ad-dunya maluman la malalahu. Dunya niki sing kita nggoni adalah bandane wong sing ora duwe banda. Kula lahir, jenengan lahir ceprot saka gua garbane ibu ora katrokan. Ora apa? Ya ora katrokan, ya ora sempakan, ya ora kelambenan, ya ora ketruan, ya ora jas-jasan, ya ora nganggo kokoan apa. Medikane dunya niki kula jenengan mingkari nganggo karing gula wenta, mulane ana kalimat ad-dunya maluman la malalahu. Dunia ini adalah bandane wong sing ora duwe banda. Nyatane ceprot lahir orang gawa apa
mung delalah barang lahir bayi tangane gegem karo nyakel gelas. Nah gelas ora niku wonten. Nggih, nggih Mbah. Allah, sampun-sampun. Kula nek ngaos niku ora kudu pirang-pirang unjukan mboten perlu Mbah. Kopi siji ra beres. Kopi siji beres, mpun nggih, mpun niki. Nah, niki nggih jenengan purun kersa nggih. Mangke dikerasake mawon nggih. Matur nuwun, Mbah. Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, nomor 2, ad-dunya darum man la darolahu. Dunia yang kita enggeni niki adalah desane wong sing ora duwe desa, bahkan negarane wong sing ora duwe negara. Sebabe kula jenengan ceprot lahir nang alam dunya ora dadak gawe puring, ora dadak gawe weton wetan, anane mung kari nganggoni, kari nganggo nampa warisan saka wong tua. Mulane kebangetan temen kula jenengan dadi wong berikutnya, anane acara khol, anane acara kirim donga, anane acara ziarah kubur pada ora gelem nglakoni. Bagaimana kita bisa bersyukur datang Allah sedangkan orang mampu berterima kasih kepada sesama manusia, terutama karo para luhur. Mulane kula jenengan ngarepi bulan Ramadan, bubar bulan Ramadan ngarep ibadah, ya ora ketang setahun pindho kula jenengan pada mangkat maring kuburan. Perlune napa? Ziarah udu salai ziarah. Nek ana wong sing ngritik perkara ziarah, ya kita aja langsung muring marah-marah, gentang-gentang, mencak-mencak aja. Bisa jadi ada beberapa hal tuduhan sing bener. Mergane Kanjeng Nabi sempat melarang ziarah kubur. Kuntu nahaitukum an ziyaratil kubur. Dulu aku melarang kalian ziarah kubur. Mergane waktu semono imane urung kuat, islame urung gede, murid dereng kathah, sahabate dereng patiya kathah, imane esi morak marik waktu semono. Wong pada mangkat maring kuburan bukannya pada dongak nama mayit ora, tapi pada nyadong jaluk rong nomor buntutan. Bok menawa jere anak impen ya Pak. Kadal-kadal cawang bora mangkat niki. Mulane nek ana wong nuduh niki oke aja langsung marah dulu. Mbok menawa memang kita punya keyakinan, tapi nek dituduh musyrik nanti dulu. Nek dituduh salah, mbok menawa ana sing salah bener. Mergane apa? Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbal. Ibadah tanpa sertai ilmu, ibadah sia-sia. Contoh, bukan sia-sia sebetulnya kalau kita ndereng nglakoni ziarah. Mung niat kula jenengan apa? Niat kita adalah dadi anak sing soleh waladin solihin yad'ula, anak-anak sing soleh solihah sing pada gelem donga kena. Wong Islam, wong mukmin, bahkan kiai, bahkan ulama, bahkan wali derek kula jenengan menika. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman. Allahumma derek dongakaken. Mulane monggo ziarah kubur, monggo derek kirim donga. Itu adalah bukti anak sing soleh. Anggeren jenengan ngundang kula, kemudian jenengan acarane napa niki Bu? Mas Ulin niki acarane khol bapak kula. Angger kula sing dongakna niku sekedar ijabatu dakwah, nekani undangan tur juga hukume sunnah. Tapi bagi jenengan sebagai anak si fulan, putrane ingkang bersangkutan, kirim donga, saya dihukumi fardu. Tangga teparo melu donga niku sunnah. Melu donga kenapa? Misalnya acara tahlilan 7 hari, 40 dina, 100 dina, nyewu dina, niku bagi tangga-tangga dihukumi sunnah. Tekan dongakna ganjaran sunnah. Tapi bagi putrane yang dikholi, ingkang dipengeti kholi pun niku dihukumi kaya dene ganjaran fardu.
Jadi tangga sebatas bantu aja diwalik. Asal duitnya akeh ngundang tangga-tangga kondonga anaknya dolanan HP nang ngarep lawang. Ya, niku salah kaprah. Putrane sing wajib ndonga. Syukur-syukur sedane wong tua, anak-anak sing ngramut atau ngrumat wong tua. Dari kemudian saka singarane watajhizul mayit, ngurmati jenazah, dari kemudian memandikan, mengkafankan, mensolatkan, menguburkan sampai dikubur sampai tengah alam kubur tegese teng liang lahat. Niku putra-putrane tangga-tangga saderma ngrewangi, tangga-tangga saderma melumban bantu, tapi paling utama adalah putra-putrane aja diwalik. Tume duwite akeh, tangga-tangga diundang, wis ngono Pak, bapaknya yang ditongak-tongak no. Wis ngono Pak, Bu, sementing ramane kula Mbah Kiai, sementing ramane kula ditongakna. Ana ditongakna nyontek jagung nang ngarepan karo ngopi. Lah niku nggih, niku sing salah kaya niku. Tanggane teka oleh ganjaran sunah, tapi tumrape putrane ndongakna wong tua dihukumi ganjaran fardu. Mereka nih nang kono kalimatnya idza mata benu adam in qata'a amaluhu illa min salasin sadaqatin jariyatin wa ilmin yuntafa'u bihi aw waladin shalihin yad'ula. Ya niku anak. Berarti kan putrane bapak, putrane ibu, anak-anak sing saleh salihah sing pada gelem dongak-dongak na wong tua. Sekali lagi kula matur mas-mas mbak-mbak, jenengan duwe wong tua apapun wujudnya bahkan benjang wong tua seda sing utama ngurmati wong tua dari mengkafan, memandikan kafan, sholatkan sampai dikubur didoakan adalah tugas fardune anak-anake tangga-tangga sader mangrewangi. Allahumma sholli ala Muhammad. Nggih, mulane kula matur ad-dunya maluman la malalahu. Dunya niki yang kita tempati adalah bandane wong sing ora duwe banda, merkane lair orang gawa apa-apa, mung delala tangane gegem, tegese apa bayi gegem, maksudnya memang lahir orang gawa apa-apa, tapi barang lahir nang alam dunia, gede nang alam dunia, kepengin ngerti apa-apa, kepengin paham apa-apa, bisa apa-apa, pengen nguasani apa Bu? Apa-apa. Sing nomor 2, ad-dunya daruman la darolahu. Dunya niki adalah desane wong sing ora duwe desa, mungkari manggon, mungkari bagusi, mungkari damel tapik, damel sae, damel bagus, melanjutkan orang-orang di masa lalu. Mulane kula jenengan iki adalah dikategorikan generasi berikutnya. Insyaallah generasi sing tambah sae, tambah bagus, terutama lare-lare weton wetan. Amin Allahumma ya robbal. Sholawat ma'asalam katur Nabi Agung Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kitu-antu syafaatipun milai dunya dumugi benjang wonten yaumil qiyamah benjang. Allahumma kita buka rin kanthi waosan sholawat karena kata ibu-ibu mula terbuka saking kitab Duratul Fawaid anggitanipun Bunyai Haja Umi Sa'adah Meranggen Al-Futuhiyah Demak. Ben kita sedaya terutama ibu-ibu kesasaban alimipun Mbah Nyaidah. Allahumma sholli ala Muhammad. Sareng nggih ben nang weton wetan oli selawatane sae ora selawatan asal top selawatan asal melu TikTok bae. Engko Mas nadane Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabb li alaihi wa sallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim.
ala Muhammad ya Rabbi sholli wa nyebut ing Allah Allahumma Muhammad ya Rabbi Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi. Alhamdulillah. Bu sehat nggih? Amin Allahumma. Lah kula seneng maju tahun, maju gede. Lah nggih maju tahun maju. Maju gede, maju tua. Kan kaya niku teng puring. Kok saya mriki kena disawang tahun 80 kaya kae, tahun 90 kaya nikah, tahun 2000 ya kaya kae, kok maju ngene insyaallah weton wetan tambah apik, tambah sae, tambah makmur. Nggih. Bisa dilihat masjid musolane ora kaya zaman biyen. Zaman biyen mung terima gedhek, mung terima pring, mung terima blabak ditatani asal kenanggo manggon, asal ora trocoh wis syukur. Lah seniki masya Allah dicat ijo, dicat kuning, emas bron kuning emas ben kena srengenge kerlup-kerlup apik sakane ireng gede-gede diparingi pager keliling barang apik sae bagus seneng nggih Bu nggih kula sing nyawang melu seneng apa meneng sing melu gawe pokoknya karena masjid digawe musola digawe kabeh gibyak Pak, butuh apa? Semen, besi, kayak nyongan sapi sampai ini digawa. Kira-kira duitnya kurang sisa telepongnya diangkut sisa ini didol. Oke, saking senengnya alhamdulillah, saking senengnya bangun masjid bangun musola ora eman. Tapi memang seneng kula pribadi alhamdulillah masjid nang Kebumen sang saya apik, sang saya sae. Secara kasat meripat, secara dohir sing nyawang ya melu seneng kula seneng sapora seneng nyawang bangunan megah musolane apik apa maning masjid kan ya niku menarane 17 meter speaker sing 200 juta krungu tekan Cilacap paribasan tapi ana tapi ini memang mripate seneng dohire seneng bunga tapi bareng kula kelingan dawuhe Kanjeng Nabi kok kula ndledeg. Ndled? Jenengan ndledeg napa mboten? Ndledeg kenging napa nyawang gula napa? Duk. Saya TV ummati zamanun bakal teko salah sawijining zaman ing dalem umatku terus Kanjeng Nabi. Napa? Nomor siji minal Islam illal ismu agama Islam mingkari jenenge minal Quran illal rasmuk Quran minadin ilal rasmuk minal Quran ilad darsuk nomor siji Islam mungkari jenenge nomor loro agama mungkari tulisane nomor 3 minal Quran illad darasu Quran mungkari kumandange mari kita buktikan nggih masjid wis apik musolane wis sae tapi terus saya Kanjeng Nabi bakal teka salah sawijining zaman ing dalam umatku hal Islam illal ismu Islam mungkari jenenge saben ceprot bayi lahir nang puring lanang agamane Islam paling ora ngarepe ana Muhammad Jibril misal Muhammad Warmad Muhammad Sulaiman Muhammad sapa kaya bocah lanang urung marem nek ngarepe jenenge urung ana Ahmad urung ana Muhammad Islam jenenge Muhammad Ahmad sae Ilyas Khalil apik
Tapi wengi-wengi pegawaiane mendem. Wengi-wengi pegawaiane mendem. Wong wadon lahir ceprot bayi wadon paling ora dijenengi Fatimah, Aisyah, sae Asia, Aisyah, Fatimah, Khadijah, sae agama Islam tulisane jenenge, tapi nek wengi-wengi metu wengi rupane ayu, guyang-guyu, pamer pupu, payu, 50.000. Nah niku. Cari wengi-wengi ditakoni daripada suudon ya mending takon. Anu Mbak, sampean si wengi-wengi lunga bali-bali subuh saya nu kerjane napa? Apa jawabannya? Anu lah sadean alit-alitan ya niku. Cari sadean alit-alitan. Islam mungkari jenenge apik tapi orang lakoni perkara agama Islam. Mbun napa dereng sing kaya niki, Bu? Na'udzubillahi min nomor 1. Nomor 2, minaddin illal rasmu. Agama mungkari tulisane. Lho sebabe saben umat sing agamane Islam tulisane geden-geden kaligrafi. Tulisane asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Tiga model semar tahiyat. Semar tahiyat. Mubeng ngarepanana tulisan ayat kursi, tapi blas sing duwe umar atau maca ayat kursi. Wengi-wengi nyekel remote nonton TV jagung nang dhuwur kursi. Ayat kursi ini babar plus ora diwaca. Nggih Pak nggih. Nggih. Tulisannya ayat kursi mubeng omahe. Jere monene dirajah. Dirajah ayat kursi ana apa ben setan ora mlebu. Setan wis nang jero. Setan ora bisa mlebu. Niki nggih, mulane masyaallah. Nomor 2, minaddin ila rasmu. Agama mungkari tulisane. Sing nomor 3, minal Quran illal, nomor 3 nggih, ilal darsuh. Nomor 3 adalah Quran mungkari kumandange. Masjid apik, saben sore ana tarhim, saben subuh ana tarhim, badhe niku ana sing deres Quran, ibune bombong kae sapa sing maca Quran dening apik temen, kae sapa sing tarhim jebul apik temen sapa ya barang ditiliki jebule politron. Berarti sing maca Quran plastik karo wesi. Nggih Bu. Quran munggari kumandange. Lah iya sing disetel tip, sing disetel kaset, sing nyetel jagongan karo ngopi-ngopi nang jejereh. Lah niki. Mpun apa dereng sing kaya niki? Mpun. Niki Quran mungkari kumandang. Niki mboten kula sing matur lho, niki dawuhe Kanjeng Nabi. Kula mun menyampaikan, mubalik niku menyampaikan dawuhe Kanjeng Nabi karo Gusti Allah. Lah niki Quran mungkari kumandange. Sae kumandange lho nang ndi iki. Sing ora nyetel Quran, ora nyetel kromo Kiai Haji Muammar, sapa sing ora nyetel saben sore nang masjid-masjid agung. Bismillahirrahmanirrahim. Ibune langsung deleduk, ih suarane sapa ya apik temen. Ayo niku. Suarane sinten, Bu? Innal ladzina amanu wa amilus salihati wa aqamus salata wa atuz zakata lahum ajruhum 'inda rabbihim wa la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Sapa kae suarane sapa ditiliki jebule kaset sing nyetel nang jeceran karo turun subuh-subuh sih tarhim kae sapa assalatu wassalamu alaik mesti krungu nek nang masjid agung ya imam wal mujahidin. Nate mireng napa mboten tang pundi ya tang mriki nggih. Ya Rasulullah assalatu wassalamu alaik ya nasral huda
ya khaira khalqillah assalatu wassalamu alaik ya nasiral haqq ya Rasulullah. Luwih beja temen, luwih sae temen weton wetan sing maca Quran ora mung plastik, ora kaset singgi, ora mung aluminium, ora mung wesi sing disetel ngumandangna Quran. Mulane Quran kalimate innama ya'muru masajidallah. Loh mas ya'muru, iya, ada suatu pertanyaan. Kenapa Quran nganggone ya'muru? Kenapa ora yu'ammiru? Innama yu'ammiru. Kan kayak niku. Kenapa ora innama yu'ammiru? Kok Quran dawe innama ya'muru? Bedanya teng pundi? Pada meramaikan, meramaikan. Dijawab kali Simbah Yai Haji Subhan Makmun Brebes. Kenapa Quran nganggone innama ya'muru ora innama yu'ammiru? Nek ngarepe nganggone innama yu'ammiru, ammara yu'ammiru ta'miron, ta'mirul masjid kirasatul bina wa zakharifuha. Takmir nang weton wetan, petugas-petugase, ketua anggota dan seluruh takmir nang weton wetan, fungsine ngreksa masjid, bagusi masjid, damel apik masjid secara wujude, paes-paese, ben tambah gede, tambah cantik, tambah nyaman, tambah aman. Niku tugasnya takmir. Berarti yu'ammiru, masdare takmir. Quran ora yu'ammiru, tapi Quran nganggone innama ya'muru, ammara ya'muru imaratan, imaratul masjid, imaratul masjid ngreksa mushola Nurul Iman udu mung sekedar bangunane apik penting. Ben ibune sholat nyaman, di pagar keliling, anapa, ben nyaman, disogine kanopi, ben ora kudanan, ben nyaman, karpete sing mentul-mentul, 3 senti dhuwure kandele, apik sing anget, anapa, ben kepen kanggo turu. Nah, niku penting, ben nyaman, aman, urusannya takmir. Tapi ya'muru lebih dari itu, nopo? Nggih niku imaratul masjid bisalah wa qiraatil Quran wa tasbih wa dzikri wa ta'limul ilmi wa ghairi dzalik. Ramekna Nurul Iman aja mung sekedar bangunane tok, tapi isen-isene, program-programe nek cara kotak DKM, Dewan Kemakmuran Masjid, takmir cara desane. Takmir wis artine pengurus. Mulane ana wong ngomong aturan takmir, pengurus takmir wis pengurus. Takmir niku artinya pengurus masjid, berarti takmir masjid pengurus masjid. Lah niki sambutan kepada pengurus takmir. Berarti nek digawe Indonesia kepada pengurus takmir, pengurus masjid kan kaya niku. Nggih ning mboten napa-napa. Takmir niku sudah menjadikan pengurus orang-orangnya, nggih. Takmir masjid bangunane apike, kanopine, gendenge nek mloro ditandani anapa, niki takmir. Tapi lebih dari itu adalah ya'muru, ben bocah-bocah betah nang mushola pada takbiran, orang mung HP di dalam mic, baru DJ barang kadang-kadang oleh pada sing macat Quran ya lare-lare kan seneng nggih, orang mung sekedar adzan mung mbah-mbah. Memang ngapunten Pak, nek saged nang weton wetan sing adzan sing apik-apik, kue waya-waya maghrib karo ngisa. Sing apik-apik lho ya. Angger subuh kula nyuwun ajapati apik-apik. Nggih. Memang kaya niku kesunatannya. Angger ngisa maghrib kuwi sing apik sisan. Si sore sing apik sisan. Tapi nek wis mulai subuh kula nyuwun Pak nang weton wetan adzan ajapati apik-apik. Syukur-syukur karo watuk-watuk ora apa-apa.
Mengko sih tak terangaken kenapa dasarnya seperti niki. Angger sore-sore waya maghrib ngisa semangate anak. Seneng wah kayak apik nyuntok mangkat anak Pak. Tapi nek subuh nek digawe suarane mangler malah tambah angler. As-salatu khairum minan naum. Sing ngrungu, aduh suarane sapa penak temen kae. Malah ndarane musik pengantar tidur, Pak. Nggih, ya malah dinina bobo tulung aja pati apik-apik nek salat subuh nek adzan subuh. Sing merada watu-watu ora apa-apa. Dadi sing ngarep krungu kan dadi ora kuat. As-salatu khairum minan naum. Sing krungu iya nyontek tangi, iya. Niki, soalnya ini tiap mangler seneng temen malah darane musik pengantar tidur. Niki Bu, mulane masyaallah kepengin ayu, kepengin ganteng, kepengin wajah yang bersinar ora kaya wajah-wajah obat-obat nika, tapi wajah sing asli, kan wajah-wajah kaya. Skincare dibedake 3 meter iki ketone. Ya nudume kepengen ketemu nyong ya jadi kudu cantik ya gue. Alhamdulillah anggar nang omah tambuh bodol-bodol lah ketemu karo bapak iki ya sing dasteran dasare bolong mbone terasi ora urusan ngurung ketemu karo Mas Udin jan klambine digawe ping-ping ireng bros-brose sing gede-gede brose cicilan ping 12 ketone. Ya Allah, semoga-moga barokah Ibu. Amin. Allahumma niki. Mulane Quran nganggone innama ya'muru ora mung bangunan, ora mung fokus nang bangunane tok. Karena wau ampun ngantos masjid mung bangunane megah-megahan tapi isine babar blas. Lah iya sing maca Quran kaset, sing tarhim kaset. Lah si pripun? Sing maca Qur'ane gletakna kur dipajang-pajang tok ora diwaca. Lah niku kepripun mangke? Naudzubillahi min. Mulane kula dereng sempurna mulane sareng-sareng belajar sinang. Allahumma niki innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yaumil akhir. Insyaallah kula jenengan iki dadi wong sing memakmurkan ora mung bangunane saja tapi makmur program-programnya bisolah kelawan sholat qiraatil Quran ngaji Quran nggih jamaah ibu-ibu wonten nggih program-program ibu nggih yasin tahlil ada yang nggih yasin tahlil oke anang kono ana suratul baqarah ketang seayat 3 ayat ya ana nggih disangoni walau bi ayatin niki ora ketang sayat disangoni dalam rangka memakmurkan masjid musola. Syukur-syukur niki musola nang emper kae teras-teras lare-lare nang ngemper jero nggo salat sing nang teras-teras ibu-ibu pada perjanjenan grup band kepret genjring ya maca berjanji bapak-bapak maca tiba atau simtudurur nek cara bocah-bocah lare-lare nikah tapi dalam rangka ngagungaken asmane Kanjeng Nabi nggih insyaallah man ahya sunnati sapa wong yang nglakoni sunnahku kata Nabi faqad ahabani bakal tak tresnani wa man ahabani sapa sing disenengi ingsun Kanjeng Nabi kana ma'i fil jannah mongko wong iku bareng-bareng karo aku sing tak senengi ning swargane Gusti. Pengen apa mboten? Pengen. Lah sunah Nabi kita lakoni 100% ora bakal mampu. Kulo kaya Kanjeng Nabi 100% ya ora bakal mampu. Nek teng weton wetan ana wong kaya Kanjeng Nabi 100% malah kulo curiga. Berarti dadi nabi tandingan. Dadi nabi tandingan. Mula sak ora-orane mala yudraku kulluhu la yutraku kulluh. Nek ora bisa sempurna ya semampu kita, terutama sing fardu-fardu. Napa? Salate, puasa Ramadan, apik karo tangga. Niku sunah Nabi. Allahumma fardu 5 waktu maktubah, 5 waktu dilakoni jamaah. Nggih, niku teng Imam Abdullah bin Alwi niku dawuh kang mongko suatu ketika Gusti Allah niku ngundang malaikat
Malaikat diundang. Endi ana papan niku nggo salat jamaah. Saya ulangi, salat jamaah. Endi ana papan salat nggo salat jamaah, papan niku nggo salat berjamaah. Mangka malaikat diutus karo Allah kon ngecek tempat lokasi salat niku. Masjid, mushola, pendopo terserah. Salat berjamaah. Pripun ya Allah? Kowe mudhun nang alam dunya. Nggih. Kae tulung nang weton wetan dicek ana wong salat jamaah. Nggih ya Allah, dicek napane arep teganjar. Nggih, jajal dicek kayak pada khusyuk apa ora. Pada khusyuk apa? Kira-kira kula jenengan salat khusyuk napa mboten? Wong sing beja niku wong sing salate khusyuk. Ora ngendel buka Qur'ane juz 12 surat Al-Mu'minun. Bismillahirrahmanirrahim. Betul Quran apa mboten? Lha pada enggak apa-apa. Pada enggak apa-apa. Ya wis dicek Quran juz 12 nggih. Juz 12 Qur'ane Al-Mu'minun. Kira-kira orang nu yang bisa perhatikan penyong bae wis. Bismillahirrahmanirrahim. Qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khashi'un. Apal mboten? Qad aflahal mu'minun alladzina lahum fi salatihim khashi'un. Wong sing beja niku sapa? Wong sing nalikane salat niku khusyuk dhateng Gusti Allah. Tapi dilakoni jeglek seprana-seprene kula diulang teng bapak salat kawite umur 5 tahun teng babake kula tekan seprene 20 tahun berarti salat kula 20 tahun belas urung tau khusyuk. Allahu Akbar. Ngesuk skripsine apa ya? Malah kadang lasing repot, ana mbah-mbah gitik mari ngaputune, bocah salat, salat kue engko kena nggoleti barang ilang. Nah, malah sing lebih repot malah kaya niku jare salat kena nggoleti barang nyatane iya. Nyatane nek lagi sembayang dadi kemutan. Tome ilang, kinang di tome nyong arep dondomi jere lanang di kinang di akhirnya ketabrak dur salat. Allahu Akbar. Kanane Allahu Akbar. Oh, tak selesepna nang korden nembe ketemu ya, Pak. Jare munine mbah-mbah niku dawuh napa? Jare nek salat kenang gonggole di barang ilang ku jenenge ora khusyuk, golek di barang ilang. Nggih, kang mongko wong sing beja niku wong sing salate khusyuk. Memang kula jenengan ora bisa kaya Kanjeng Nabi salate, bukan makom kita, bukan derajat kita. Mulane kula matur dari awal, mala yudraku kulluhu la yutraku kulluh. Nek ora bisa sempurna, ya aja babar blas semampu kita. Wong sing mari swarga mlebu dudu salat kita, dudu puasa kita, jangan ndelna niku. Niku dalam rangka salat, puasa niku dalam rangka lagi nggayuh rahmate Gusti Allah. Nggih. Sing marai dadi swarga, salat kita jaminan swarga, jaminan ora, tapi dalam rangka ngaten, dalam rangka mencari ridane rahmate pengiran. Karena kita manjing swarga mlebu swarga gara-gara rong perkara. Siji pikantuk rahmate Gusti Allah, nomor loro syafaate Kanjeng Nabi. Mergane salah satunya sahabat Nabi sing kathah-kathah anggone maca nggih Bu nggih. Ini weton-wetan perkara sholawatan apalagi bulurai kepala grup, ketuane grup genjringan apa hadro ini bulura sore sholawatan, esuk sholawatan, wengi sholawatan. Temenan sing diwaca sholawat pelunas utang ngoten niku nggih. Salawat Jibril, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Mana apa? Alhamdulillah.
Nggih. Kula nik saya gadah keyakinan sing mari mlebu swarga rahmate Allah. Rahmate Allah. Lah kita sholat, zakat, puasa dalam rangka gayu rahmate Gusti Allah. Lah nek jaminan swarga nggih mboten. Sepira salate kula jenengan, sepira puasane kula jenengan. Mung di ngandelna salate kita lho sepira salate kula. Salat ora pati khusyuk. Ibune ya malah mikiri dom ilang nang gorden. Nggih niki masyaallah. Mula nek ora bisa sempurna ya aja babar gelas. Mulane sing bisa marai mlebu swarga pikantuk rahmate Gusti Allah. Lah sunah Nabi salate apik, karo tangga apik. Niki pikantuk rahmate Allah kon apik karo barokah silaturahim. Salate sing apik ayu. Nomor loro karo tangga sing guyub rukun. Niki sunah Kanjeng Nabi. Jare pengen melu Nabi yang lakoni sunah Kanjeng Nabi karo tangga apik mulane weton wetan kali buluran damel acara silatur rahim kaya Mbah Muhajir dawuh silah ini silah Mbah. Kula menggaris bawahi. Oh, ki oleh-oleh kang weton wetan ini silah. Silah. Silatur rahim nggih ngraketaken rahim kasih sayang nggih angger cara sing sawalan niku naminipun halal bihalal niku diterkib ora bisa halalun bihalalin ora bisa niku adalah bahasa Arab yang diindonesiakan bahasa Arab yang diindonesiakan sing damel sinten halal bihalal zaman keraton wis bola bali tapi urung umum diumumkan zaman era Soekarno Bung Karno oleh Simbah Yai Haji Wahab Hasbullah Mbah Wahab murid Mbah Mahfud Termas pacitan niku murid ingkang kagungan kitab I'anatul Talibin Sayyid Abu Bakar Sapo ngalim niku Mbah Wahab usulan Bung coba wis acara ini rekonsiliasi agung-agungan waktu semono sing kong Madura rawuh sing Batak rawuh sing Dayak rawuh perwakilan suku se-Indonesia ayo pada kumpul guyub rukun tali asing katakan seduluran kita sama-sama anak bangsa aja jotos-jotosan kan kayak niku cara pedomane wong puring rukun agawe sentosa serah agawe bubrah kan kayak niku ya kayak sapu sada sapu siji tok sadane ora kena nggo ngapa-ngapa paling nggo nyogok cilok tapi nek gede wis kena nggo nyapu ana resik nggih bersatu kita teguh bercerai bojo maning nah niku ya ya Allah niki Allah ayo Mbah Wahab Bung coba diparingi asma halal bihalal lha niku maksudnya pripun Mbah Yai halal bihalal halal tegese benang sing kusut kon diudari barang sing terbungkus kon dibukap barang sing beku kon dienceraken ben cair niku halal atawa halala oh nggih ngaten Mbah Yai ya berarti apa mbok ana ikatan ati kula jenengan ikatan sing jiret dada kula jenengan mendosol nang ati magel nang dada kula njaluk ngapura jenengan awe pangapura jenengan njaluk ngapura kula awe pangapura itu saling menghalalkan satu sama lain niku barokah halal bi halal turto sing arane halal bi halal ya ora kudu wulan Syawal tok tiap hari kita duwe salah yo hari itu kita njaluk pangapura mung eventnya kan kayak niku eventnya dibikin acara ageng ing dalam bulan Syawal saene ya antara tanggal 1 nganti tanggal 10 lebih dari itu kapanpun boleh bulan apit niki Dzulqa'dah halal bihalal ya ora masalah bulan Syura halal bihalal ya ora masalah mung sekedar eventnya saja sing tinggo nang bulan Syawal tapi njaluk ngapuran-ngapuranan tiap jam tiap detik tiap waktu duwe salah pun enggal-enggal cepet-cepet njaluk pangapura Allahumma ya kayak santunan Pak santunan yatim piatu ngenjang ya kulura kali masyarakat ayo kita bikin acara santunan bocah yatim bring mongko cet Syawal apit besar surah ngenjang nih kita bulan mali kulun jeneng nerep anak acara santunan yatim piatu
niku sing gede eventnya. Lah sedangkan nyantuni bocah yatim bulan siki sing ngapa wong bocah siki ya pada butuh duit. Nggih. Lah iya bocah yatim membutuhkan orang mengbulan surat tok. Bulan siki ya butuh, tinggi ya butuh, ngesuk ya butuh, kapan-kapan ya tetap butuh. Nggih, cuma eventnya dibikin tang bulan surah. Mergane apa? Udu apa-apa tapi bulurah kelingan sejarah anak bocah dadi yatim. Sopo naminipun Sayyid Ali Zainal Abidin Al-Sajjad bin Sayyidina Husain. Jadi yatim, wong tuane dibabat habis, konflik negara ora rampung-rampung, nang tempat arane Karbala dikepung pasukan pirang-pirang ewu, wong kur pirang-pirang puluh tok, dikepung wong ewon-ewon, dibantai, ditunyuk-tunyuk sirai, sampai pedot kepala sirai antara badan karo sirah pisah. Sinten Sayyidina Husain putune Kanjeng Nabi Husain bin Ali garwanipun Sayyidah Fatimah putrinipun Kanjeng Nabi. Nggih Bu. Mulane wong Jawa bulan surah gawe bubur abang, bubur putih pada peristiwa 10 Asyura, 10 Muharram. Kan ngene niku mulane puncake rata-rata santunan nang 10 Muharram. Tanggal 10 surah, 10 Muharram niku Sayyidina Husain mati mengenaskan. Bela nih bumi kelahiran, bela nih keluarga, rila awake dijuwing. Nomor 2, buyute Nabi dadi yatim, bocah cilik dadi yatim, melas kelangan bapak kelangan ibune dalam keadaan mengenaskan. Sopo Sayyid Ali Zainal Abidin Al-Sajjad. Mulane bulan surah peristiwa niku balung berserakan, getih berus, pokoknya banjir getih. Angger cara bahasane dalang Banyumas, banjir getih, cendol meripat, belet polo, ganggang rambut, kerikil untu, sarah balung. Ini banget Mbok. Banjir getih, cendol meripat, ganggang rambut, sarah balung, kerikil untu, belet polo. Belet kok belet polo. Ini banget. Saking mengenaskan peristiwa niku, sedaya rampung, sedaya putu-putune Nabi dibantai peristiwa Karbala. Mulane wong Kebumen terutama piyayi puring terutama mali weton wetan menghormati itu. Siji bulura karo masyarakat, santunan yatim piatu, du'afa dan sekitarnya dan sebagainya. Nomor loro wong Jawa sing lebih jero ana sing gawe bubur abang, bubur putih dalam rangka bubur abang lambangi getih, bubur putih lambangi balung. Ana sing lakoni puasa dalam rangka tirakat prihatin jaluk selamat karo Allah. Ana sing lakoni ini nglakoni itu tapi sedaya lagi njaluk selamat karo Gusti. Ditambah malih wong weton wetan bulan surah rata-rata ulama itu rata-rata berarti ora kabeh, rata-rata bulan surah ngilari mantu. Nggih. Rata-rata nggih. Mulane ulama itu rata-rata. Soalnya ana sing ngusul masulin kula ngenjang bulan surah membojo mantu nggih. Monggo. Wong taring ya tak monggo-monggokna. Mas Ulin, gue ngenjang badhe nikah. Kapan Mas? Ini sinom. Kapan Mas? Anu ngenjang bulan surah. Oh bagus. Salaman. Selamat nggih, selamat. Ning nyong ora nyangoni nggih. Selamat. Nggih, alhamdulillah. Kula mboten ngelarang, walaupun kula ngerti nek bisa aja. Ora kan kurang jaluk-jaluk wektune. Kecuali kana takon, Mas, nikah apike kapan? Nembe kula jawab, kula mau ngungkul-ngungkuli. Mau ngungkul takon be ora kon dijawab, jaluk be ora kon diwai. Kan ya niku mbok kegagan malah dadi ora kebenaran. Kan ya niku kula matur, apike bulan apa Mas? Nek sampean takon butuh tak jawab. Nggih Mas Ulin kula butuh. Besok nek sampean bojo semua bulan nggo bojo apik. Bojo bulan apik. Ngesuk bulan besar apik banget. Bulan surah ora masalah. Bulan surah, bulan mulut, bagda mulut, Jumatil awal, sapar, mulut, bagda mulut, Jumatil awal, Jumatil akhir, Rajab, Sadaran, Puasa, bojo maning ora masalah. Bojo maning. Bojo ora masalah, aja bojo maning ya. Bojo ora masalah silakan. Tapi nek takun bulan sing paling apik ya ana wong kabeh mau ana sing apik diantara yang apik dan paling baik juga ada. Rong bulan nggih Pak. Siji bulane besar, nomor loro bulane Sadran atau bulan Sya'ban. Niki bulan sing paling apik.
Sama dengan cerita bulan sura, nek bisa aja, nek bisa ngelarang-larang ya ora wani. Kula mung matur sak lembar godhonge kara mbok ya sabar sawet tara. Tinggo ya kena ora ya ora apa-apa. Engkene mungkari ngiguhaken manut ya syukur ora ya ora masalah. Maksa-maksa ya siapa saya kan kaya niku. Ora maksa munggula masulin jenengan kaya niku tapi ana dasare ya ada. Dasare napa? Bulan sura, bulan berkabunge Kanjeng Nabi. Walaupun sisi lain peristiwa besar ing dalam bulan sura ya kathah. Nopo diterima tobaté Nabi Adam, munggah swargane Nabi Idris, kemudian bersender kapal Nabi Nuh, selamatnya Nabi Ibrahim, metu saka iwak Nabi Yunus, niki diangkat derajat agung Nabi Musa alaihi salam, selamatnya Nabi Soleh, selamatnya Nabi Hud. Sedaya para nabi niku rata-rata Allah paring kemuliaan agung datang para nabi ing dalem bulan surah niki. Diangkatnya Nabi Isa alaihi salam teng langit niki iku peristiwa niku ing dalam bulan surah. Tapi sisi lain wong weten-weten duwe dasar lah ora lah aja bulan surah nggo apa-apalah. Bulan surah kan mutlak nggo njaluk ngapura, nggo santunan, nggo selamatan, nggo tirakat, nggo puasa. Sing intine kabeh mau sedekahan njaluk slamet karo Gusti Allah. Bulura ngumpulaken perangkat-perangkat apa-apa toko-toko niku. Ayo kita santunan monggo. Oh berarti niate sedekah. Sedekah daful bala wal amrad, penolak bala penyakit lunga. Allahumma niku berarti bulan surah ya saya nih kaya niku. Dadi kula matur setiap bulan ada sejarahnya masing riwayat. Cara lebih jerone ya riwayat. Ya kayak desa. Ya kenapa dijenengi desa wetan-wetan riwayate kepriwe? Oh kenapa dijenengi Klopo Godo anu kepriwe? Oh kenapa dijenengi ini jenengi itu anu kepriwe? Riwayate ceritane nang kono apa mentale apa? Kan jeneng tempat juga pengaruh. Nggih. Weton wetan. Sumber apa ya? Sumberrejo, Banjarrejo dan sekitarnya, Kaleng, ini itu semuanya. Jadi setiap desa niku duwe riwayat dan iku nggawa mentale masing-masing karena wong gumien uli maring ngene jenengi niku ora sembarangan dan itu semua dijadikan sebagai kulon jenengan naluri sing kudu diuri-uri. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngaten nggih? Kok sarang-sarang kali ibu-ibu weton wetan. Nadane bayati Mas. Kok karo ngopi-ngopi. Aduh, alhamdulillah. Muhammad qala ya rabbi su'ali ummati ba'di Muhammad qala ya rabbi su'ali ummati ba'di wa zamni من ذنبي وغفر الذنوب الله وسمي من ذنبي وغفر الذنوب الله أمي لنا شقاه أمي لن أشقه ونشيدا دوما أنشد في كل مكان أذكره وأضل رددت أمي لنا أشقه ونشيدا دوما أنشد في كل مكان أذكر وأضل ردد أمي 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 أمي
ونشيدا دوما أنشد في كل مكان أذكر وأضل رددت أمي أهلانا نشقا ونشيدا دوما أنشد في كل مكان أذكر وأضل رددت اللهم صل على محمد صل وسلم دائما على حمد صل وسلم دائما على حمد والآل والأصحاب من قد وهدى والآل والأصحاب من قد وهدى صل سلم صل من قد وهدى والآل besok gede dadi wong agung becik titik anak wadon rasik cilik ngaji besok gede dadi wong cilik ngaji besok gede dadi wong aji sholli cilik ngaji lho besok gede dadi wong aji bocah cilik jejer marek sandangane resik tumindake becik sandangane resik tumindake becik sholli Nabi Muhammad sifat-sifatipun boten wonten cacat-cacate saya akhlak lan martabate tiyang kang muji terang repote sebab wajahe ketinggal jelas kados rembulan tanggal 15 wateke sabar manahe ikhlas tenti yang miskin piyambake welas
sallallahu wasallam ala nabi sayyid Muhammadin wa alihi wa sahbihi sallallahu Allah Muhammadin wal alihi wa sahbihi ajma'in. Gusti Allah iku kuwasa gawe kewan lan menungsa, gawe langit lan segara, titahe maneka warna, gawe bumi lan wit-witan, uga lintang lan rembulan, gawe makhluk pirang-pirang cacahe tanpa wilangan. Gusti Allah iku siji, ora ana kang madani, tanpa ibu, tanpa bapa, tanpa garwa, tanpa putra, tanpa dulur, tanpa kanca, uga tanpa sapa-sapa. Gusti Allah iku ana, kita kabeh kudu percaya. Sallallahu Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah sareng-sareng. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah ni'mal maula wa ni'man nasir. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi. Dikon ngecek malaikat mudhun set nang weton wetan ana wong lagi salat berjamaah. Aku arep ganjar malaikat, nggih ya Allah. Kriteria napa? Kae dicek jajal. Salate khusyuk apa ora. Begitu mudhun malaikate ngecek imam makmum babar blas langkah sing khusyuk. Pripun ya Allah langkah sing khusyuk mudhun dicek fase apa ora. Mudhun barang cek fase apa ora, imame ora patiya fase. Munggah maning, ya Allah niku imam boten patiya fase. Ya wis ora apa-apa, mudhun maning malaikat. Pripun ya Allah, jajal barisane sofe rapet apa ora. Mudhun set dicek ora patiya rapet tur bolong-bolong. Mboten rapet ya Allah. Ya. Pripun iki ya Allah mboten rapet? Mudhun nggih dicek pada gelem salat jamaah. Nggih niki salat jamaah Allah ganjar. Lho kan mboten fase ya Allah. Kan mboten khusyuk ya Allah. Lho kan mboten rapet barisane ya Allah kon jeneng tetep ganjar para niku. Mergane aku nilai rekasane wong gelem mangkat salat berjamaah. Aku ngerti rekasane ninggalna lemah, ninggalna pasar, ninggalna TV, nonton Ikatan Cinta.
ninggalna HP rekasane pada mangkat sholat jamaah, aku ganjar rekasane kaya gue pada perlune sholat berjamaah. Bu, Masya Allah, niki diganjar pinten ya Allah? Diganjar makmume 17 derajat. Imame pinten? Imame 17 derajat. Kulo nek kelingan tembung niku jan kulo mandan iri jane. Lah iya, jenengan dari penumpang 17 derajat, sing imame sing nyupiri 17 derajat pada bae. Ulah mandan iri. Lah niku lah kadang lama terus teng bapak-pak. Kula jang imame lah kula tak makmum bae. Lho sebab sama pada 17 derajat. Nggih, mengresiko niku teng imam, tapi barokah salat berjamaah. Bu mulane aja gampang ninggalaken salat berjamaah. Kenapa? Salat dhewekan ganjarane siji, tur ora pati khusyuk bubar kabeh. Tapi nek salat berjamaah khusyuk ora khusyuk, fasih ora fasih, Gusti Allah tetep ganjar 17 derajat barokah wong salat berjamaah niki barokah salat jamaah. Lho salat dhewekan munfarid. Salat dhewekan ganjarane mung siji, kuwe bae khusune embuh. Khusune embuh. Allahu akbar. Cicilan mekar ngesu kepriwe. Nah. Allahu akbar. Kratak-kratak adu udan, kumbane urung dintasi. Allah, apalagi lagi musim-musim panen mepek gabah. Allahu akbar, kratak-kratak. Gabae, sholat kelingan gabah. Kene sholat dewek kan. Tapi nek sholat berjamaah khusyuk ora khusyuk, wong nyatane angel kon khusyuk kula jenengan nggih. Tapi Allah niku tetep tersena karo wong sing lakoni sholat berjamaah. Kenapa? Le rekasa gelem maring masjid. Lho, ninggalaken kuat napa? Ninggalaken umahe, ninggalaken lemahe anggone pada dolanan, ninggalaken TV-ne, ninggalaken pasar, ninggalaken duit anapa demi mangkat maring masjidmu. Salat Gusti Allah tresna karo kula jenengan insya Allah. Lha niki barokah salat berjamaah. Fasih ora fasih la kula jenengan dadi makmum, mulane imam tang weton weten wis ora usah diutik-utik, diingu sematine. Diingu semati nggih bapak kula mak imam terus kula mangke-mangke mawon kula mangke. Oh bapak mawon kecuali bapak kula memang teng masjid sebelah lah kula nembe imam teng mriku kaya puasa Ramadan wingi bapak kula memang teng mriku kula sing ngastok yambak. Jadi penake ya makmum terima beres nggih Pak. Penake makmum mawon terima beres. Kok bodoh-bodoh imame kok kaya niku bodoh-bodoh imame supire terserah. Nggih. Niki Mas iki barokah napa? Salat berjamaah. Aja gampang ninggalaken salat berjamaah niku disenengi karo Gusti Allah, ditresnani karo Kanjeng Nabi. Jarene kepengin mlebu swarga yang lakoni sunah Kanjeng Nabi. Salah suwijine Kanjeng Nabi salat berjamaah, kula jenengan nggih salat berjamaah. Amin Allahumma. Tapi nek jenengan pengen niru mutlak kaya Kanjeng Nabi, kula matur ora bisa. Ora. Contoh sedikit mawon contoh sekedhik. Jeng Nabi ngunjuk, jeng Nabi dahar, jeng Nabi ngunjuk, jeng Nabi dahar. Iya. Itu menunjukkan sifat basyariahnya Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi menunjukkan sifat basyariahnya, menungsa. Ben tidak dituhankan kaya niku. Nabi ngunjuk, tapi ana bedane karo kula jenengan. Ngunjuk pada banyu, ya. Tapi bedane adalah laler ora wani menclok teng jasad Nabi, teng tubuh Nabi, laler ora wani menclok. Mana yang menjadi daharan unjukane Kanjeng? Karena kula mboten Nabi, laler miki pada mabur kene mabur laler pada lagi laler. Karena kita bukan Nabi, kadang-kala nembe kopi gledakna esuk wis ana ceceke. Esuk wis ana laler pada renang. Karena kita mboten Nabi. Nomor 2, Nabi ini kumboten angob. Nah, selama hidupnya Kanjeng Nabi ini kumboten menguap atas saubu minas syaitan sing arane angob tekane saka setan. Mulane Kanjeng Nabi mboten nate angob. Karena kita mboten Nabi ya lumrah, dela-dela angob, dela-dela angob, dela-dela angob.
Ya wajar mergane kula jenengan mboten nabi. Mula niku kula matur nek ana tang mboten wetan plek jiplek kaya nabi, kula malah curiga lu aja nabi tandingan. Mboten nonton. Salat duha, salat tahajud bagi nabi wajib. Bagi kita sekedar sunnah. Lho niki Bu. Salat duha, tahajud bagi nabi wajib. Tapi bagi kita karena rada abot-abot, Tuhan niku dongane landhep. Di mana waktu-waktu jam-jam sanga lagi mempeng-mempenge nyambut gawe kon resik-resik kon salat. Pulane dongane landhep mergane nglakoni rekasa tinggalaken rekasane perlu ditambah sing rekasa salat duha. Jam 2:30 wengi dongane landhep. Iya wong lagi enak-enake ngimpi mari ngarep. Dikontangi perlu nih sholat tahajud sulusul lail sepertelone wengi di mana rekasane gede nang kono dongane sang saya landhep lenggi enak-enak turu kepenak kontangi jadi ya sami karo mboten wetan nggih Bu nggih jam 2:30 wengi mesti tangi nggih Bu nggih mesti nggih tangi bertangi terus ngoyo bareng ngoyo terus turu maning orang dadak cewek ya, padahal Gusti Allah dawuh wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Eman-eman temen kula jenengan jam 2:30 tangi ora gelem gelar saja tadi waktu itu dongane landhep kepengin beja dunya akhirat carane ana urut-urutane ana salah satunya kon pada seneng sregep tangi gasik wajahe beda kaya wong sing ora tau tangi gasik aurane beda yo rezekine rada beda karena kula diulang kali guru kula dawuh kepengin hasilnya beda kang kanca-kancamu maka rekasamu kudu beda kang kanca-kancamu kaya niku Mbah iya kepengin beda hasilnya kayak batir-batirmu lemu proses ya kudu beda kayak batirmu harus bisa beda nek prosesnya pada ya hasilnya melu pada harus ada perbedaan liane pada turu kowe tangi liane pada mangan kowe puasa nah ya niku salah satu bentuk tirakat kita nyuwun ning rada meksa karo Gusti Allah barokah napa puasa min sa'adatil mar'i pengen beja dunia akhirat kali bulur kang wonten wedan anak papat pinten Bu sekawan nomor 1 antakuna zaujatuhu solihatan kon badan duwe pasangan bapak-bapak kon badan duwe bojo sing ayu mulane bapak-bapak mumpung si pada urip nang alam dunya sing bojone ora pati ayu kula turi ganti lah barang kula matur kaya niki ibune karo menterleng kiai ora waras manten ngapunten Pak, ngapunten Bu, ngapunten Bu. Nah, tembung ayu ngapunten, jangan dimaknai asal ayu wajai. Ampun. Soalnya nek tembung ayu dimaknai asal ayu wajai, hati-hati. Setiap laki-laki nang weton wetan takoni wong wadon ayu anu kepriwe mesti jawabane beda-beda. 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 Jenengan takon karo sing luwih enom saka bapak-bapak kula. Bapak-bapak umure 60, umure 50, kula selawe lagi ngerti-ngerti wong ayu ndi bae. Cara kena ya si gumunan, si gumunan bocah ayu. Cara gula, si nom selama tahun, masulin. Cara jenengan sing mau wadon ayu priwe. Karena gula si gumunan, nggih. Karena gula si nembe, gula nek kenal wadon kan langsung, aduh, kayong sikile, kayong lemes, lemes. Karena wong wadon kayong sikile ndredeg banget, dadane duk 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 ya. Lah. Kayak melurut-melurut gaweane niku nggih. Kula nyawang Pak nyong esinom nggih. Cara sampean wong esinom wong wadon ayu priwe? Oh kula jenengan takon kali gula. Iya. Wong wadon ayu mungguh pinemu kula Pak. Nggih. Siji rambute ireng menges. Terus alise nanggal siji. Terus mripate blalak-blalak blondo bunder ser kaya mripat kebo. Api kayak gede. Terus lambene nyigar delima apik
terus awake kebo meteng. Ngene kan? Awake kebo meteng. Niku saged mawon. Mbok seneng sing manden gemoy-gemoy kan ya? Bisa jadi. Ada lagi bocah weton-wetan, Mas. Dan cara sampean piye, Mas? Ngucur kula ya beda karo Mas Zulin ya. Nggih, sampean seneng ngomongan sing rambutnya lurus, nggih. Yang seneng sing manden brindil. Ya, kan beda. Oh iya. Terus sampean seneng mripate sing gedhe, kula seneng sing sipit. Oh kaya niku. Ya. Untune miji timun, ora miji duren. Untune miji timun. Ngono, nggih. Midangane pundake ngraju Mas. Oh kaya niku. Awake nawon kemit. Berarti bokonge gede, petenge cilik. Bisa juga. Karena kula nek bocah-bocah lanang ditakoni yakin bocah 30 apa bocah-bocah lanang sampean kepengin wong wedon ayu kepriwe pasti dijamin jawabane beda karo bapak juga. Pak, wong wedon ayu cara jenengan pripun sing manut. Kan beda, mereka wis ora gumun karo bocah sing ayu kaya mau sing manut karo wong tua bekti. Ki nek cara bapak ki bocah wadon ayu. Lah iya, siki bocah ayu kaya mau tapi karo wong tua gentak ilang ayune. Siki bocah kaya mau tapi wani karo wong lanang ya ora bisa menjaga dalam pergaulan ya wis dadi ora ayu. Nggih Mbak. Nah niki niku nek ayu cara menungsa yakin orana rampung-rampunge. Lah sing payu ayu cara sapa? Ya ayu cara Gusti Allah. Napa? Allah dawuh buka Qur'ane fasalihatu qanitatun hafidhatul lil ghaibi bima hafidhallah. Wong wadon sing ayu cara Allah kuwe sing kepriwe siji. Wong wadon weton-wetan sing taat ngibadahe bekti karo bojone. Nomor 3 njaga kemaluane kehormatane ing dalem rumah tanggane. Aurate ora dilersek enggon. Iki asal kelambine anyar, TikTok lagi viral apa tuku jebulan ngapret. Ngene enggak kelambi kaya kupat, penting kecotot ya kaya. Dhuwure ta ijek main-main. Nyong sing ora kuat uli nyawang. Lah iya Pak ya, motoran ana wong wadon nang ngarepe katro kejin paling mleketet awake. Kaya iki kebo meteng mau kowe. Awake pating mleketet ndure cindungan hijaban iya, klambine kaosane nepak banget. Sindoro sumbing bae gunung loro ya Allah, kepriwe kiye. Akhirnya kan daripada nyadi sawang bae kan kula ora kuat. Motoran tak salib karo spione mantan tak ingakna iki. Terus diomong kepriwe jajal? Diomong dosa nggolet be ora. Ora dideleng eman-eman. Nah, ya. Sodako, ana wong sodako. Kepriwe jajal? Kucing beng goleti dendeng malah gedendeng digeletakno ora dipangan kucingnya bodoh. Sodako ya, sodako. Siji antakuna zaujatu sholihatan, wong wadon sing sholihah ayu jaban jero. Allahumma. Sing nomor loro wa ayyakuna auladuhu abroron. Sawise pasangan nang weton-wetan ingkang saleh-saleh keluargane samaraba, sakinah mawaddah warahmah barokah, adem ayem tentrem insyaallah. Nomor 2 adalah anak-anak. Badhe niku anak-anak sing saleh-saleh. Tapi anak saleh-saleh dibuka dengan pasangannya dulu. Kenapa? Bocah modele kaya ngapa ora ado kang wong tuane kampret anake kalong, wong tuane nyopet anake. Nah, lah. Ora ado. Biru abaakum tabirukum abnaukum. Sing nomor 3 ayyakuna ulatauhu sholihin. Aja ngaku bejan nang weton-wetan siji bojone atawa pasangan sing saleh-salehah. Sing saleh mau ki sing dimaksud ngarep mau. Apa perlune, apa pentingnya, apa kewajibannya, apa hake. Sing nomor loro anak-anak sing manut. Mulane ibu nek sembayang tahajud kula nyuwun dongane ora usah dawa-dawa, urusan apa? Dawa-dawa sing utama ya Allah Gusti mugi panjenengan maringi datang gula lare-lare sing soleh solihah, anak putu sing soleh solihah, ngilmune manfaat marai slamet dunya
niki utama. Ya Allah Gusti, mugi panjenengan paring dumateng kula dzurriyyah keturunan sing saleh salihah, ilmune manfaat, maslahah, selamat dunya lan akhirat. Niki poin utama. Lebih dari itu monggo hajate masing-masing. Tapi paling utama monggo paringi anak sing saleh salihah. Allahumma. Sing nomor 3. Dadi ibune aja langsung ya Allah. Gusti, mugi-mugi anake kula dadi bupati. Begitu dadi bupati tapi solehe ora kegawa, kecekel nembe rong bulan cekel KPK. Berarti ora soleh. Bocah soleh nang apapun nggon, ya soleh. Bupati ku asale soleh. Polisi kok sak bocah soleh, ya bagus. Apapun wong soleh adalah pondasine. Bocah gede dadi apa bae tetep soleh. Wong asale sak bocah sing soleh lare-lare weton wetan. Mulan ibu kula nyuwun donga nalikane sepertelon bengi aja sing muluk-muluk dingin. Sing utama dulu apa itu? Paringi dzurriyyah anak-anak kula Gusti, sambungi keturunan kula, anak-anak sing soleh salihah, kemudian ilmune manfaat, selamat dunya lan akhirat. Bocah nek soleh wong tua seda, wong tua ora kapiran. Kenapa? Dikirimi dong anak-anak. Allahumma waladin solihin yad'ulah, anak-anak sing soleh soleh sing pada gelem dong barokah dadi polisi, dadi bupati, tapi bupati polisi sing soleh soleh. Sing nomor 3 wa ayyakuna hulata'uhu solihin, perkumpulane cara nom-nome nyong ya circle, kumpul grup-grup besti kan grup WA sing soleh solihah. Allahumma. Nomor 4 Bu, nomor 4 wa ayyakuna rizquhu fi baladihi, kon padang golek rezeki seket-sekele tapi rasa ado-ado nang daerahe dewek. Maksude tafsirane kepripun? Jenengan dadi pedagang nang Kebumen, jenengan rada adoh oli dagang ya mangga, misalnya nang Cilacap, Wonosobo dan sekitarnya, esok mangkat tapi sorek Bali, rada wengi Bali, rezeki kecekel tapi nang omah ketemu anak bojo, ketemu keluarga. Nggih. Syukur-syukur negarane dewek. Syukur maning daerah dewek. Syukur maning nang desane dewek. Dadi rezeki sepirak lah tapi ketemu bojo, ketemu anak, tetap masih bisa nafkah lahir ya nafkah batin karo keluarga. Allahumma. Lah kula mboten maido sing nang Korea, ora maido sing nang Jepang sing pada ketemu Doraemon kae. Jepang sih mangga. Tapi kan jenenge wong luar negeri, paspor ini itu, arep cuti angel, kepengin Bali ora kaya nang Jakarta. Jakarta kan bisa cuti, Bali kepenak becak-becak lah ya gutul. Ya, becak-becak lah ya anjok dugi. Lah nek nang luar negeri nyebrang segara munggah gunung apa masyaallah nggih nang Jakarta. Mulane syukur beja. Lah sing nang Korea lah jane ya kepengen kerja nang daerah dewek mung dilala rezekine nang kana. Asline ya kepengen kecekel nang negarane dewek, asline kepengen rezeki kecekel nang daerah piyambak, balik ketemu biung, ketemu Rama, ketemu keluarga, syukur-syukur ketemu anak bojo. Itulah tafsirane wa ayyakuna rizquhu fi baladihi, rezeki sepirak lah dipangan bareng-bareng anak bojo keluarga. Amin Allahumma insya Allah. Ya Allah Gusti, muga-muga jenengan paring masyarakat weton wetan bi barokatil Fatihah menika keluarga ingkang sedaya weton wetan bulurah sakukuban perangkat masyarakat ingkang saleh salehah sedaya selamat bulurah, diparingi selamat dunia akhirat, mulia dunia akhirat, beja dunia akhirat, weton wetan sekuban masyarakat puring bi barokatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina wa karimina wa syufina wa dhahrina wa maulana Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala 'ahdika wa 'adika nasallallahu ma'udzuka min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya abu'u laka bi ni'matika 'alayya abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta.
Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi hab li minas shalihin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin sholatan tunajjina biha min jamil afali wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami' syaitan tarafuna biha 'indaka 'ala darajat wa tuballighuna bisal ghayat min jami' haradhi hayati wa badal mawat innaka 'ala kulli syai'in qadir. Allahumma rabbana taqabbal minna sholatana wa siyamana wa ruku'ana wa sujudana wa ta'abudana wa tamim taqsirana. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa alihi wa baraka wassalam. Walhamdulillahi rabbil alamin bi barakatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Jolabat pangapunten ingkang kathah katuran Mbah Muhajir sedaya para kiai bareng Somorawu sedaya para kiai wonten wetan pangapunten nggih Pak Bu nggih. Maturun sanget muga-muga walau qalilan ora ketang sithik muga-muga wonten manfaatipun. Amin. Wa pangapunten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Vamos,